Iki lur ya, Jumat berkah lokasi pertama tanggal 7 lur ya. Nah, tanggal 7 Agustus. Nah, iki kita ngeri lur ya. Iki enek wit lentoro iki lur. Nah, iki ledengan iki. Nah, iki oleh kulone kene iki lur ya. Wis pokoknya kencenge tower iki lur. Kencenge tower iki. Lah kene iki lur ya. Nah, kencenge tower kene iki. Tower kidule kuwi terus kidule nah lur ya. Nah, kene iki lur. Lah iki wis tak tresepno lur. Soalnya akeh cah cilik ya akeh wong enek selungguh nang pojokan barang lur. Iki lur ya. Neng kene iki isine 20-an, lintingan 20-an kabeh papat. 10-an kabeh papat karo gelang, karo stiker lur ya. Nah, kene iki lur. Nah, iki lur ya. Nah, lintingan 20-an kabeh papat. Lintingan 10-an kabeh papat. Gelang gede lur gelange. Nah, wis angel karo stiker. Iki lur. Nah, kene iki lur ya. Lokasine lur. Tuturamu. Nah, iki lur. Temen tuturamu. Oleh ngarepe maneh. Berarti oleh kulone. Wis ngene lur ya. Tak lanjut neng lokasi kedua ku lur.